pagi sahabat onlineku. Kali ini Mbak Ismi mau ambil terong. Tandurannya terong guys, seperti ini loh. Aduh. Iki terong loh. Ini ki buat lalap. Hati-hati yo. Yes loh. Oh. Oh ini hati guys loh. Banyak sekali. Ini kain ke atas piring. Ini serba ada, jadi gak usah tuku guys. Ramban tuh. Ramban naik. Enak dia apa ya guys? Dioseng-oseng, disambel apa diapakna ya? Tinggal lalap, sambal mentah. Oh matahari nih, bener-bener indah. Oh dok gitu lah guys, gawanan itu loh. Apa mulai ribut, budal li gawa sak tas rene. Saiki genten ape gawane tandurane guys, duwene gedang mbek minyak ya digawani gedang mbek minyak sak tas. Gedangnya mentah, urung mateng. Dong telo, minyak. Kayak wong mudik rono rene buntu perkara gawanan tok. Malah ape diterno dhewe numpak bis krungu guys. Ape diterno rono numpak bis. Nek akas, mulai rakas jadi. Wedi nek tiba. Ora usah, pengen rono ki sampean dipapak Pak Ferry rasa numpak bis. Ini nambahin rene itu loh gawanane guys. Emang laren jipuk minyak ke sawah. Emang wagi digawani separuh. Ubi ungu, terus gawani minyak ngene iki, terus cek gawani dong telo, cek gawani terong, cek gawani mbah. Kabeh digowo. Kuwi ketune Gong, barang langsung ketunan ah. Lho. Salim. Sayang. Sing pinter. Oh, nakal tukang ibuke ya. Aduh tukang ibuke aja ya. Pinter boleh. Baik. Baik gawanane guys. Sekolah. Ya, Bu setengna. Bu. Wis pitu, iki wis dipencet. Wes gak usah. Lah ndek mengguri. Sampai mari. Ora sama kacang. Anu sabunku muka. Lho iya, Iki wae. botolan dhewe putih. Wes patene iki. Apik guys, makrok lho. Kembang kamboja meni wangine mbayani lho. Oh lagi jo terong. Kayak neng jok iki kok kuwi nggone. Bensinku cek cukup. Cek. Masih guys. Assalamualaikum. Mbah. Depan. Nggih. Kamu berangkat. Mboten napa. Nggih. Nggih mboten napa. Pendarate wis teko kabeh. Assalamualaikum.
Wis sampai Rene aduh koyo gunung ki. Ning ndi pengantene Ulang ini nyok masih sian kowe. Putih-putih dadak wis geger kok ambek ampere kudu. Ning ndi kok nampiri? Sing Tapi ambek bojone. malah rene ndek malah rara. Oh ya, aku gak nggawa apa-apanya tak sumpah saiki nggo tuku apa-apa ya. Sing akeh ya. Sing akeh ya. Saiki oke. Kene sing akeh. Amin. Yang umur sehat. Amin. Ora, goreng apa iki? Anu goreng tempe iki kelan masak. Ya wis mateng dek nih. Song telo. Mbah. Lagi Rene kok mulai? Pak De. Ini tak iki murai. Geraknya apa? Aduh, doe gegere rambe ini. Duh, ndi mang cintaku? Rene. Cintaku, Rene. Iki lho Mas Bari Rene. Kuncirane kok jeprik. Rene. Aduh ya Allah. Dalan iki dibangun nih. Banyune ning kono nggone. Wah malah urung Rene sing ape ditingkepi. Sing ditingkepi kok urung Rene. Oh, Mbak goreng tempe. Halo, Jeprik Salim. Salim, kunciranem kok. Sing ngunci sapa Bapak? Bapak sing ngunci. Salim. Pak Ani balik Pintere, ya Allah, cintaku. Ane pinter masak kan Mbak Mas Bari. Sing ditengkepi kok urung Rene. urung sarapan iki lho tak. Ganti sarapan. Tempe mendoan. Aduse ya apa? Iku ya pekondangan. Bengi to? Wis tak nginep. Mulai sekolah. Iki lho garapane numpuk mesane. Mulai sesuk isu. Deh ngawur ae. Nah, bapak wis delok dorongan. Ning ndi? Ngene iki. Bahaya. Mana kok jak rono kok mbek ngontan. Ning ndi? Ning katingan. Rasuk Isu kene kono. peteng kok keri sekolahku aku pun ndapyang. Jam 7 yo. Jam 5 kok kene nyandak. Orang kok diterno Mas. Iki lho Dinda, kelakuane gis Kok geger. diterno Masem. Geger mrene kok. Ya, delok barongan kok bengi. Ya. Barengane mas aku ning kene. Ambek Yanti. Bapak. Adine lo menang ae. Enek wifi ndang dolanan HP. Ini Pak D nek. Oh, Pak D di wifi. Dia pem. Kayak awas ke dipangan wedhus-wedhuse dik munggah. Nah. Iki lho, mesti sipuk. Aja toh. Ini meneng kok ora tumbas jajan nang piye mang. Warunge ning ndi golek warung ora enek ning kene. Warung ngono ya. Darat ngoceki kentang sama wortel. Iki acara tingkepan, guys. Iki sama Mbak. Iris-iris kentang, guys. Mendarat ngoceki wortel. Gambar dhewe ta, Mas? Iso. Aris geger kudu mulai kae buntel kendarate bunteli bugis, guys. Darat, guys.
mendarat sampai ke Randu. Regeden. Niki sing kali diomongin. Nggih. Tenang ala bisa. Tiga. Nggih. Ngarep tim acara tim tepan guys, sing tengkeri nganteni kuning kene. Ya iya. Nganteni ngantek. Ngomong-ngomong lagi. Lah nggih. Teng kadengan nggih. Kok merang Kuning tungtuban. Kadengan. Nek mriki nggih didusi nggih, Mbak. Kok tinggal di sini biasanya yo ora nek untuk wong lagi kulo anak yo ora. Yo, Sing penjabian iki kok didusi rek. nggih. Penjabian. Iki yo tak. Itu desa itu carane nggih, Mbak. Masakan rujak terus nganggo apa digambari, guys. Apaan? Mary geger ngajak mulih ae. Mene mbae nggih ngoten. Mene doe mriko nggih. Kula kan pun nginep sewengi, Mbak. Teng Jampi. Iki ajeng mantuk teng Merah. Merah akan kota kurang bisa. Nggih, nggih. Serak kang pasar, Mbak. Merah Ngeten, damel teng HP, Mbak. Damel iki ngoten iku. Dhewek konten. salah beli yang nek kangen. Nggih. Mal dine ndi. Ki lho anggore, Mam. Nak enggak. Ya nyuwun Mbak Sawi satu. Nenek, Is dulang anakmu Is. Selamat sarapan. Sarapan sarapan Nak. iki lho anggore. Anggore sapa? Nenek. Guys, cilikane guys. Si Alma. Duduk kene awak iki gak kelimanteng tengok-tengok kene duduk. Apa nih? Kes mamburung. Anggore mang. Duduk. Cager. Enggak keras. Munggah medhun iki dhuwur nek tiba. Rene. Mulai jerune mbok. Harus apa Lin? Ini nggak boleh dipegang ya. Rene. Sarapan deh. Iki lebih. Sarapan juga. Aja kan nasi kompu cilik wong agak meneh. Ora sedeng sekilo Mbak. Itu nasi kompu cilik kan dirapa itu kuwi. Itu sekitar. Ayo cilik. 300 iku mindren iku rebonan, tapi wis Nek lunas. kes piro yo? Hah? Nek kes. Kes paling darah 250. Darah 200. Aku kegedean lengket aku nek masak rong canting ngono kuwi saiki. Aku penak iku sakmono is aku sedengan pada gede-gede. Lah yo. Aku sampe duwe loro lho mejibong. Apa itu punya sing cilik? Maksud orang tahun ketek saiki yo jek. Ini kene ya, Mak. Terongan untuk getar. Masak asem. Ngono lampen. Wah, Makan asem. ora aku dhewe nek gambas bareng dhek dodol bayi. Nek blonjo ning ndi lho? Warung kono. Warung sayuran. Di masjid. Aku
Aku tomat tuku nang pasar niki mak sisan tuku sekilo apa setengah. 3.000 6.000 sekilo. Apa? Murah ya sekilo. 6.000. 4.000 nih merah. Ya murah nih merah. Itu ini tak gawano. Ini 6.000. Ayo, Dik. Iya. Kon ngompol ya. Masa ngompol? Ora ngomong wis iki. Tapi coba ngene iki lagi lambene mboten apa, Mak. Kadang ya dicoba gitu. Hari boy is. Hari, jangan asam, tempe, sambal. Hah? Iya. Mau Dik kowe. Mangan nang ngene. Mbek telur. Lah ngisi nang ngene. Bae Suwati kono yo nek WC pas sampe budhe nang WC wedi. Nek wis Ya kan kok ngene, bantu sesuk isuk. Kok diterno Pak De mbek budhe terus nang mburi. wonge ape nganu kok ora gas. Aku apa turun dulu. Mudah, dengan sekali-sekali tuh ngombe ama kok. Apa tajak ndelok barongan yang kadungan kok. Lah iki ndelok barongan. Anu wae kok sini. IP-ku nambah kadungan. Coba apa? Mak, sunat. Ora kacang mak. Pek no bendina. Wong iku mah coba sik anu. Iku lho ono is. Aku ketimbul rujakan bae seneng. Aku rujak. Iku lho gulben. Apa sing ada rujak? Yo, kunere kayak ngono lho. Apa iku neng aja warna saya sementing iku kentang kekum. Ora kacok. Ngambil iki apa Apa kok? Bose. Ya mah. Kaki lesu anggar lesu kayak jelok mangan. Nanti mangan kok iso. Nah, hawi yang sarapan, Mak. Sarapan, Mbak. Sarapan dhisik. Iki barongan yang sarapan. Yo emang kurang apa? Sarapan nutuke kok mangan dhisik njur sing pangan. asem-asem tempe. Kamu nek kayak akang nek njur nek kayak nyebok. Nek kayak ambil di tangan. Terusku kok pinter biasanya dicedangan kok nengenain dhuwur. Kurang kakak tunggu. Makene duduk. Saking ngebani iki kok tak mati. Iki mesti dia. Kawane munggah. Marine sih banyak tak mandi. Kandangnya tak pasok. Iki lho. Ini lho anu lho. Ojo ae, entar kabeh aku rene banyu mateng. Banyu bunyi kok di kodok. Bunyi. Iya, Mak. Makane aku 7 meter lah ditelateni wong jenggo dhewe ae nek lagi Lagi kok yo maksud. nek gawe tok ngene iki ae nyambung ngene mae. Mang kok benak ya kok. Sing mburi nggo mae. Nggo mae. Lancar no, Mbak. Nggo mae. Kuwi mang. Nggo mae bancar nggonku kaya wong nyong ya. Wis sing nglantur kok sapa? Nggo mae kae. Nggonku 7 meter lah tapi banyune bening kincring-kincring kok aku mboyak tak telateni ngono-ngono lah. Nama Sik yo ora kan. Heeh. Mau trimo nek anak gawe tok ngene iki kan. Ora ngare. Ora untuk. Aku ngono iki tak syukuri mak ora kaya iki bengok-bengok. angel ya kene. Iya bunga-bunga aja. Sumberane padha garing. Iya, ngiki urung anu. Loh, ora do lawan kerupuk, Mang. Mbak Tuti, ora do lawan ki lho. Yes. Kerupuk ora nggo lawan.
Terus nanti kita lanjut lagi. Yo marina ning kono ku lho. Oke. Lah mewah iki aku Saya guys, anu guys, apa jenis kacang guys? Yo tak sadui. Nang kacung apa? Oke, ngoceki apa jenis? Ning ndi? Mbak ya? Wong do sadar Saiki. Ndan Pak apa? Yo. wong etanan tuh hobi yo. Kene ada jarang. Alah nek dijak yo. Nek gawe yo. Ayo. Kok sini kok. Carane ngene. Kene tapi nek rujakan ngene iki nganggo banyu apa ora, Mbak? Nganggo dudu agung ora. Nek merah kan nang. Iya legen seger. Anu gulane Iku Bu, Pokok nganggo ora disajike banyu buah ki sing ngarit dhewe banyu. uga nek wong merah kan Kisane banyu. dijuro. Kayak kukukan. Oh, jero sing godhokan gula. Dadi enek kuwahe ngono lho. Rujake iki enek kuwahe gak garing ngoten mboten. Tapi nek wong Jambi kan garing dhewe-dhewe to. Nek wong merah kuwi enek dudohe ngono maksude. Rujake. Oh kene yo. Ini tuku kondi ini. Iki kok Lah yo kelona. gak ndek iki kok pasar kene 15.000 sitok loro iki. Iki kok merah sitok 12.000. Heeh. Ora kuwi yo. Lah maning kene enek kok kowe gak golek ning kene kae. Lah Marono. iki nggone wong sing duwe dhewe didelok. Oh lah ning oman iya yo. Durung pasar. Wong oman. Ngono lho. Lah cepu ning Laskar kok ya. Cepu ning Laskar kok tokone yo larang kok. Gak iki nang tukang Ning ndi? buah sing lawangan sing awake dhewe do ngetem nang pasar. Plaza Pasar apa? kae lho. Oh Plaza tuku 6. Tuku sitok 13.000. Heeh. Udah kurang gadek mbok sote nek isi. Siapakno ae. Mlebu Arep ya. Mboten apa, Mbak. Panas sing. Bae. Terus Siapakno lah kok. Chicken paning Tampil iki apa eneke yo. Mergawene ngono iki. Murah. Tapi jek ora sing kaya ngene iki. Atake ge enek. Lambi mampir, Indomaret gak mampir. Tek lambi mampir nek Indomaret gak mampir. Ki ngajak ning Indomaret tuku apa? Indomaret. Engko apa ning SAA engko. Bukake nganti sore buka ya SAA. Sebelah kuwi jenenge sebelah apa? Tokone. ngene bisa. SAA iki kuwi. Mbok SAA. Heeh. Apa tangan lu? Ketengah sih. Mripate nek sakit ngeyel. Sambong. Andani kok. Lah, kurung tak kurungi. Lah digeret tikus anake gawa ning elang. Emang kuncirane sabang ijo masih kuncir sapa? Bapak. Jadi bapak sing kuncir bapak. Tumben kapi. Tumben Sing kuncir bapak abang ijo kuning. Aku malah Kayak kandele karo bapak kok, Dek. aku malah jarang dandani ngono ki nek muni sakit Ayo engko melok ya, melok aku ya tak gawa ning kono cepu. Iwane lho ge nek banyune. Iwane ra nek banyune pijuk. Kotong kabeh. Yo opo kota. Kok gak seneng guri kene. Ngono ta iki. Papa. Itu ae. Rene mah. Siapa? Ngompol mang. Bapak mek gedong. Panas. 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 Wong tahun pasen ora tak terus mangan kok iki. Anjas alergi ngombe. Apa wi? Buka ndang ngombe es. Engko cek panas.